Salam jumpa lagi Lur dengan Bagong iki, ya toh. Kanca-kanca dikandani kabeh Lur, sing durung kumpul kene. Doa kanca-kanca dikandani Bagong ini hadir ngono. Untuk menghibur kita semua, Bagong hadir Lur. Yo matur nuwun ya toh. Iki yo. Iki kanca-kanca dikandani aja lali. Kumpul-kumpul kene. Aduh. Kumpul kabeh kumpul do kumpul kene Mas. Tuh rasa-rasa Mas, ibu-ibu klambi-klambi amoh kula tumbasi. Ember-ember jebedah kula tumbasi. Monggo-monggo Bu. Bagong dadi tukang rasa iki lho. Monggo-monggo Bu. Rasa-rasa ibu kula tumbasi. Kertas-kertas, buku-buku, Bu. Monggo kula tumbasi mriki. Wesi-wesine emoh, wesi-wesi rasa-rasa, Bu. Dandang-dandange rusak, ember-ember bedah. Nggih kula tumbasi, Bu. Halah, Bagong dadi tukang rasa ya apa ya, Bos? Kowe iki piye to, Gong? Aduh, oh iki lali ora dituthuki ya, Gong ya. Ayo, salam jumpa lagi dengan Bagong tukang rosok. Ayo, ember-ember bedah, klambi-klambi amoh, monggo-monggo. Bu mriki kula tumbasi. Ember-ember Bu bedah, TV-TV rusak, kulkas-kulkase Bu. Kula tumbasi. Niki Bagong tukang rosok. Nggih, monggo-monggo Bu. Mriki-mriki Bu, saestu mriki. Oh, lah wong iki mau ketindihan mau ta. Aduh, Bagong iki dadi tukang rasa ni apa ya pantes ya Lur ya. Aduh, aja sepelekke dadi tukang rasa Lur tenan kandhani. Kancaku kae lho, tukang rasa iki walah iso tuku mobil dhewe, tuku pekarangan, nah tuku terus tuku omah, hasilnya ngerosok jangan sepelekan ya toh. Rosok itu adalah barang-barang yang sudah tidak terpakai ngono lur. Ah, sudah tidak terpakai contohnya buku-buku, ember-ember ammo, ember-ember bedah, TV-TV rusak, sanyo-sanyo rusak, Bu, kulkas-kulkas rusak kula tumbasi. Lah ngono kuwi dituku murah, paling piro 10.000, 20.000, ngono. Bar tukang rusak kan ngomah kuwi ana penadahe, ya. Tukang servis elektronik lah ngono, sing servis ndandani TV, ndandani kulkas, ndandani kipas angin, kuwi mah iso didandani meneh ngono to lho, diperbaiki seperti baru lagi mesinnya, jos, terus dijual lebih mahal, ngono wong kreatif kok ya toh. Ngono kuwi jenenge wong kreatif. Nah, hidup ini harus penuh dengan kreativitas ya toh. Penuh dengan kreativitas ngono lho. Lah iki lampune di-flash-ke sik, RGB kok lho ya toh. Bagong variasi kandhani wis rasa wis wedi-wedi pikah-pikih wong urip iki ya perlune ya kita itu berusaha kok ya toh. Berusaha ngono lho. Andani ya toh. Uripe wajibe usaha ya toh. Gusti Allah sing nentokke mbah engko rezekimu akeh sithik ya wis pikir keri ya toh. Yang penting ade usaha ngono ae ya toh. Wis rasa wigah-wigih. Bagong dadi ki tukang rosok ni mbok menawa sedina entuk 10.000 lah. Entuk 50.000, 100.000 ya ora ya toh. Aku nang omahe mbok tukang rosok sing ngliwati mbok sak jame ana 3, ana 5, wah, engko dilongkas lewat meneh. Dilongkas beda meneh sepeda motor, ana sing roda 3, ana sing mobil, ana sing mbok-mbok mlaku rasa-rasa Bu, rasa-rasa kula tumbasi, ngono lur. Iya toh. Jangan sepelekan itu tukang rasa hasilnya yo gede lur, ngono ya toh.